Jangan lupa klik tombol subscribe jika kalian merasa terhibur dan share ke teman-teman kalian juga ya. Selamat menonton. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yo yo. Assalamualaikum. Sinten nggih? Ganggu wong istirahat bae. Kados cungkring, Mbak. Cungkringe Apa? Relak nelik. iya. Perang atasi kowe. Perang atasi kowe. Mbak, amit saya nggih. Nggih, pripun? Wis cungkring enten? Kasirnya nggih? Nggih. Nggih. Jenenge kok. Karena aku kok singa, piye maksudnya bualae? Raimu main songo. Wah, ra masuk iya. Ngomong wae. Nah. Saya kan. Ini siapa jane iki lho? Mbak Yune no. Masuk ya. Wes, siap Pak Yus, dintani kene. Ngenteni anu bocah siji. Oke. 2 hours later. Tek. Iki ndi cungkring kok ora metu-metu. Mbok wis kok. aku iki mau rokok entak pirang-pirang iki lho. Kok iso Aja jel rotok nih sih. sik. Tapi aku miris ya. Wis kowe tak baturin kok dak ora diamu. Ngono ya? Wis. Mbak. Baik. Ana ngopo kok ganggu ae aku ki ape masak. Iya tenan. Anu, cungkringe ndi Mbak kok suwi wis. Aku yo gak ngerti wong ning ndi. Lah terus lah kok kon ngenteni. Lah makane aku takon ngenteni ning kono, aku soalnya gak ngerti cungkringe ning ndi. Walah, kok jaran lah ngono. Tiwas dinteni ngawur. Iku wonge. Wes ya aku nak masak sik ya. Oh, nggih. Kok pedes. Siap, Mbak. Iya. Neh. Sampeyan iki apane cungkring ya, Jan? Garwane. Bojone. Wes ya. Apa belum bisa ya? Nggih, Oh, Mbak. enggak. Ora adil. Bedas rupane koyo ngono, bojone koyo ngene iki. Ora liya. Wis dinteni kene kok bedese kok lho, wis. Suwan iki ya. Iku apa lek bedese? Alah iya. Ana apa Mas? Sajane Mas. Lho, Ana apa malah taman piye? Kok piye, Jeng? Iki tanggal piro? Iki wis jatuh. Wis tempo lho, Mas. Wayahe bayar utang ya. Ya iya, lek piye, Cek? Aduh, Jeng. Anu lah Mas. Iki wayah bulan terus bojoku yo wedake yo angger sasi. Bojone tenan kok. Kejak dhewe mangan bojoku cek ning omah, Mas. Hah? Sapi pirang-pirang didol nggo bayar kena. Kok retine aku nje sapi kandhane sapa? Lah ngaret suket pirang-pirang ngono re, dami re. Alah ya Allah Mas iku mang yo tremo hobi tak klumpukno tembang lopo. Cok jaran Mas aku udah sapi pirang-pirang. Lah iki terus urusane piye iki? Masalah duit iki. Wis aku ora duwe tenan iki Mas yo saben sasi yo. Ngkokno wedak, ngkokno Iki gitu. ora urusane awake dhewe ya. Aku nek diceritani ngene iki asline bebas milih ya. Ijak ro dhewe bojoku yo klambenane yo apik-apik terus. Aku yo majeki. Piye? Terus piye? Lah iki terus piye? Terus piye Mas iki Mas? Yo piye maksudnya Mas? Ini keterak ngene iki lho. Aku wis ngrepot iki. Iya. Ngene. Iki lah kowe kira nyekeli duit blas iki? Yo blas lho Mas, yo bocah-bocah yo wayahe bayar SPP niki. Ya Allah. Aku daripada mesake aku. Eling nasibku ndek ben. Tak Lah kok arep lapo iki? Wis ngene. Iki ana rezeki
Sithik iki Mas. Iki tak ana kowe ya wis. Ha ya. Wis iki nggo nyukupi keluargane sik. Nggih. Aku tak anu Balik sik, ya? tak bali ya. Oh, nggih, Ora nggih. ora mentola. Ora mentola. Sak balik sak aku to. Nggih. Matur suwun ya Mas. Hati-hati nggih Mas. Nggih. Nggih. Matur suwun. Sedih aku malah ngrasakno sedih. Lho, sak bos. Piye neh? Lah duit mau eno kabeh engko iki awake dhewe jajan piye nek mangan? Lho. Lah kowe ora nyeklidit? Yo ora le. Waduh, bar iki duit tak wano kabeh rek. Lah iya, kamu arep tak ono wis kadung mau aku yo serba ewo. Iki terus piye? Man piye? Kok saya tak jaluke neh, tak jaluke separo neh. Ya, balik rono sik. Ya. Iki ngene Mas. Nggih. Iki mau kan aku arep balik. Lagi eling nak iki ora nggo duit, tapi aku mau kan ancen mesake karo sampean. Dadi duitku tak wano kowe kabeh. Lah iki duit iki tak jaluk sik. Kok mbok jaluk iki duitku kok mbok jaluk. Piye? Lha maksudnya piye iki duitku mbok jaluk? Maksudnya tak nggone sangu mulase. Ngene. Gendeng kowe kan wis tak anggap keluarga, tak anggap kanca ya. Iya apa ora? Yo heeh. Lah iya. Iki duit 200 iki ya. Heeh. Tak utangno kowe sik. Ngono. Piye? Iya, diutang piye iki? Wis gak awes kadung apik karo kowe iki. Bes karo mangan. Iya. Piye gelem? Yo wis ora apa-apa. Utangno sik Yo ya. wis ora apa-apa tak utang kok. Oh. Nggo Tapi ono syaraté. bisa syaratnya apa syaratnya? Syaraté. Nek balekno ya. Heeh. Ono bungane 50%. Iya. Wis ora apa-apa lah, ora apa-apa. Ya wis ora apa penting ngolah ana duit sangu yo bungane 50% ya wis. Wis oke. Ngene ya, oh tak utangi 200 ya. Nah, 200. Iki berarti engko bungane Balike 300. Bungane wong 50% dak yo. 100 ah. ora apa-apa ya wis. Apikane Lah iya wis kan apik aku nek digo sangu ya ya. Ya wis nek ngono matur nuwun aku tak. Piye lah, iki ngene ae iki. Piye? Aku kan terus kadung apik, iya. Heeh. Daripada kowe engko keberatan. Iya. Mikir duit tanggungan, sok. Mikir bayar net 300 brek dak akeh. 300 ku akeh lho gak sedek lho. Lah terus Lah iki ngene ae, kowe kapung iso ana dhuwit 200 ya. Iki bayar aku sik mbok-mbokane ngono. Iki tak nggo bayar mbok-mbokane sik. 200. Sok karek bayar. Boten bayare. Lah Karek bayar 200 lho. Karek bayar bungane 100 ya. Heeh. Ngono ya. Wah, bijaksana. Wah, Cemerlang iya. idene. Ya wis iki tak bayar ngene sik ya. Ya oke, sok Berarti karek bayar. Bayar bungane ya. Bungane ilang piro rek? 100. 100. Wis ya. Ya aku tak marani bojoku sik. Iya. Sok. Loh, Cah. Muda. Jane kowe sing ngutangi lah kok malah kowe dadi sing ngutang piye? Lah iya lah wis ngono rek tak bayar ngono rek. Lah, Bentar Cak. Awak dhewe engko mulai iso jajan. jajan raim pucat, ngerti dite. Lho iya rek ya. Wis ora tau apa duit malah ijeh mikir bayar bungane Lho barang. lah nanti mah lho piye rek waduh. Iki mah ceritane piye lah kok iso ngene iki lah. Lah kowe kok malah piye? Wah, berarti aku kira dia kali cah iku mau. Ya mesti to. Anjane terabu cacok jaran anjane. Siap. Yuk, kamera roll. Roll. Action. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas cungkringnya nonton, Mbak? Ada di dalam. Juga di dalam. Gak di dalam. Assalamualaikum. Salam. Anu, Sendiri. pados Mas cungkring, Mbak? Ah, ganggu aja lagi istirahat. Ganggu. Anu. Kowe kira cepet.
Cungringe pados cungring niki, pados cungring anten keperluan. Oh, jadi diganggu aku lagi istirahat iki. Piye? Kang atas ya. Ane ngopo? Kang atas ya. Lah, Nggih. cungring enten. Enten. Dateng mriki. Kok enak. Gak apa-apa, iki salah terus ora apa. Ane ke ono. Aku tak lupa tenan Aja iki. kira dempo, Pak. Oh, Mas Cungkring lagi medal ya, Mas? Apa? Mas Cungkring Sing pengen ngomong ngono. lagi medal ya, Mas, ngono. Wonten urusan apa?